aku ini nangis bahagia, Dut. Mergo bar iki aku jelas oleh warisan. Dapuramu, kowe lho gek apane kok ngarep-ngarep warisan yo. Iki to iki. Iku kan tak rabi. Terus sapa sing ngopeni bondone Pakno? Nek gak matur sing teges dhewe kaya aku ngene iki, raimu noe. Bayu, mongko bondone Pakno raturan akeh lho, Di. Terus piye lek ngatur? Napa tuh bingung iki? Sawah sing 1 hektar nang ngandeng kali kae, langsung didol ae. Kuwi lek sawahe to, Di. Donya liyane kan sik akeh to. Kaya gudange beras e ronggon, gong koperasine. Lah pedah montore barang lu 20. Piye jalek ngatur? Kowe kok panggah goblok men to, Gudang beras loro, sing siji didol, sing sijine ben dikelola Pak Puhku. Koperasine dicekel kan yo kenek. Nak